Dadas, Nurul Hikmah. Mantap. Campur sari ya. Caping gunung itu katone kuwung. Katon kuwung. Kuwung iku mekungkung ngono. Mekungkung. Lho melentung. Ora ngerti nek caping. Berarti aku nek kaya mengkurep ngono. Ya ora ngono maksude. Nek sing jleber iku tabatin. Apa tampah tebok tampil sak panunggalane iku jleber. Nek caping mesti mekungkung. Ora ngerti nek capingmu iku mau wis jleber ya ora ngerti wis kuposak masih ya ora ngerti aku. Model caping ngono kuwi. Iya. Baik, spesial untuk bapaknya yang lagi enjoy, ya. Lagi menyambut tamu. Ya, para sepupu. Layalah ya, ada caping tengkurep. Lho, ya di mlumahne aja mengkurep tok. Engko ndak pegel. Apa nek model ngene iki caping ngene ora ganjel ngono, nek mengkurep. Eh ngono ya. Iya. Ayo di mlumahke Sukurno jake. Sukur. Heeh. Sing milih sing dawa apa sing cecak? Sukur. Sukur bisa. Orang ngono maksudku tak nyukur aja nyukurno kuwi. Sukur iku ana werna loro. Ana sing dawa ana sing cekak. Sing dawa. Sing dawa iku penak. Nek sing cekak ora penak. Nek tak percaya buktekno. Heeh, baca to. Ayo. Sukur bisa. Pas. Ora pas. Endi mau?